Terima kasih.
Renggah nenten pun awit sugih damel sampun ngancik salat maghrib bareng Mas Aim kok kula sadan mantar kadadan sampun saya tandra pesona. Dibah pimpinan Mas Tulus ingkang dipunkasani saya budi kula Bapa Supri. Tentunipun nyuwun wekdal semenya sak entawis mangke sak bibaripun salat maghrib utawi salat isya. Kula sakadang lajeng kenca saka pali pesun. Suwun. Suwun.